Sugeng siang para sederek, sumangga kita sesambat-sambatan. Kula badhe nyeritakake babagan diri kula lan panjenengan ugi saged nderekake. Yen sami sumangga nyelaki, yen benten sumangga dipun tambah. Setunggal, identitas pokok diri. Jeneng kula Nurul Amni Fairuz, kelas 11 ing jurusan Teknik Komputer Jaringan utawa TKJ. Kula siswa ing SMK Negeri 1 Wonosobo lan manggen ing Jelambrang Laksana RT kalih RW sekawan. Loro, kaluwihan lan kaprigelan. Sanajan kula rumangsa rata-rata, kula remen sinau pemrograman kejuruan, utamane babagan mikrotik. Kula remen mangertosi cara nyetel jaringan lan ngatasi masalah teknis. Kadangkala ngatasi masalah teknis punika mbetahi kawigaten lan kesabaran. Nanging kula remen tantangan. Panjenengan remen sinau punapa? Menawi dereng manggih, boten napa-napa. Amarga sinau punika proses dudu tujuan akhir. 3. Kakurangan lan karingkihan utawa kelemahan. Saben wong mesti kagungan kelemahan lan kula rumangsa kakurangan kula inggih punika kemalesan. Kadang-kadang rasa males dadekake kula ora langsung nindakaken tugas. Nanging kula ngupayakake dandani punika kanthi strategi lan motivasi pribadi. Kadang rasa malas boten namung sekedar perasaan, nanging uga kebiasaan. Sekawan, nilai becik sing bisa dijupuk. Senajan mangkono, kula gadah rasa penasaran ingkang kuat. Kula yakin menawi rasa penasaran punika ndadekake kula saged nindakake punapa kemawon. Kejawi punika, kula uga asring berambisi supados saged nguwasani bab ingkang kula sinau. Kula remen nyipta ide-ide kreatif, utamane kang saged bantu ngatasi kelemahan kula lan golek solusi saking masalah ingkang dihadapi. Penasaran punika kadang ndadekake kita mlebu dalan-dalan anyar ingkang mungkin sadurunge boten kepikiran. Gangsal, ancaman sing bisa teka. Salah satunggaling ancaman ingkang asring kula adepi inggih punika tugas ingkang numpuk. Nalika boten langsung dipun rampungake, tugas punika saged ndadekake kula stres. Supados boten kewalahan, kula nyoba njaga motivasi supados tetep fokus. Tantangan utama punika asring boten saking tugasipun, nanging saking cara kita nyiapake lan ngatur wektu. 6. Titikan mligine keterampilan sing diduweni. Keterampilan utama ingkang kula banggaaken inggih punika rasa penasaran. Kula percaya menawi rasa penasaran punika ndadekake kula saged nindakake punapa kemawon. Nalika kita tansah kepingin mangertosi lan budidaya sinau, ora wonten watesan kang saged ngalangi kita. Nah, panjenengan punapa keterampilan ingkang paling panjenengan banggaaken saged dipun gunakake supados langkung maju. Mugi-mugi kita saged langkung mangertos diri dhewe lan ngertosi kekuatan saha kelemahan kita. Saben wong kagungan potensial ingkang sae lan sanajan kita nate ngalami tantangan, mesti wonten cara supados kita saged ngrembaka. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan semangat, motivasi lan kesuksesan ing perjalanan sinau lan gesang panjenengan. Sumangga kita tansah sinau, berkembang lan gayuh sedaya pangarep-arep kita. Matur nuwun lan mugi-mugi kita saged nyambung rembug malih ing wekdal cedhak.